banjur sarwaro ranggeng manik Narawata ana Opro prabanyo kang sumirah tak sawer yar. Ayo Tor, ditekan Tor. Ayo. Iso diwoter. Serpeki ben ayo. Sik tong gumunku iki Victor kok arep ngangkat kuwi kok ya kelar. Ngangkat tok ngangkang lho. Iya. Mbok kuat masih ora kuat sing penting kan niate wis gelem. Iya. Apa mau tak paranin? Lah. Oke, paranono. Ayo. Wis. Ayo. Bu. Ayo Mas Tiar. Masya Allah. Awo. Ayo Mas Tiar. Mas Tiar. Ayo. Ayo katro. Ya. Ayo Mas Tiar. Astabrata menyimpan potensi-potensi Wah, Mas Mio. luar biasa. Iki aja to kok nggur nyanyi. Nyuwun sewu Mas Tiar. Biasane dapuk mudin barang ya. Mas Tiar wis duwe bojo dereng Mas? Sampun. Oke. Nah, iki tak tekoki. Mas Tiar karo bojone karo Mbak Lintang Kairo ayu ndi, Mas? Iya. Iya to. Cara ayune ngomah kuwi ditambahi 10 yuta, kowe muni ayu kene wani ra, Mas? mboten Pada gur ngomong lho ya. Pada gur ngomong nek aku gelem. Ayo. Ditambahi pira, Mas? 10 yuta. Lah kok ora gelem nyapa lho ki? resikone Resikone apa ora nyemplung neraka kok. Resikone. Resikone. Wah, tiba ya ngene iki lho Mas, jenenge tresno tulus ya kaya ngene iki, Mas. Piye to Mas? Tulus apa wong asline wedi. Dibukane catetane diwo terus. Oh, terus. Nah, penggemar Mbak Lintang Kairo ya, Mas ya. Coba mic-nya dipegang enggak apa-apa. Dipegang, dipakai. Jajal kene. Cek. Cek. Sekelono jajal tangane Iya, Mbak cedak, Lintang. cedak. Sik ora apa-apa. Lah Lintang, tangane Mbak Lintang lah. Gimana? Hari ini kita kok kapal baju ya Mas? Ya kok kopel ya sarimbitan ya kene Madepe rono lho, madepe. Ini kita kapal baju. Masya Allah. Iso turu ngarep omah iki kok. Dibuka. Apa arep mbok gandrung sik ora apa-apa iki? Ora diwo tresno iki lho, diwo tresno. Diwo tresno? Heeh. Bisa. Tak setel kok kene. Kok ya iso nyanyi to. Anu sesone nek arep manjak nabuh ki wedahan sithik-sithik ngono ya. Dunya Mas sama apa? aja ngenyek to Mas. Malah ngene original. Ori no. Yuk, diwo tresno. Oke. Sama Mas Tiar fit di Lintang Kairo. Wah, jajal kayak ngapa. Yuk. Kairo. Enggak, wilujeng dalu. Selamat malam Mas Akbar. Iya, alhamdulillah kita bertemu kembali. Alhamdulillah. Angger dik Lintang Kairo iso bergabung karo Sanggar Seni Astabrata kaya bengi iki anggotaku Astabrata ya ana sing seneng, Mbak. Pripun? Semangat. Ana sing semangat. Monggo. Sinten to Mas? Lho ya ana ning kamu wis duwe bojo. Yo. Sak kere. Wis duwe bojo terus angger sampeyan dadi ikut memeriahkan ana ing Astabrata ngono iki difoto, didadekke status semangat Dik Lintang dadi semangate kanca-kanca Astabrata. Alhamdulillah. Dadi semangat. Derek remen Mas. Iya. Biasane wonge terus didumuk ngono terus dingkluk. Jangan malu-malu dong Mas. Lah iya. Dik Lintang. Inggih. Njurung donga napa kangge warga masyarakat ingkang lenggah ning dusun Kaliula yang malam ini menyelenggarakan acara bersih dusun dan kemerdekaan RI. Ayo. Nggih, semoga sedaya warga masyarakat
Kaliula. Kaliula pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kewarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang barokah, masyarakatnya tambah guyub rukun solid sedayanipun pokoknya Mas. Terus doakan apa kanggo Astabrata semoga tambah apa? Semoga tambah lancar, tanggapannya lancar terus. Mas Disemangati Akbar dong juga. Dek Lintang. Semangat Astabrata. Ya. Bakal aja lali ngejak aku loh Mas. Nggih, oh tenan kok anggerane sampeyan iki terus ana sing wah terus moto nggih status. Kelakuane sapa kuwi jane? Ya ngono kuwi ya. Niki ana pamundhut Dik Lintang. Nggih. Terbanyak kula voting niki wonten sesideman kalih podang kuning monggo badhe dipun aturaken ingkang pudirin mardika mawon kula mangsulaken wonten Dik Lintang. Ayo. Sami slindrene ayo. Nggih. Podang kuning. Podang kuning dibawani riyen nggih. Nggih. Semorondana. Ayo. Semorondana. Mangga. Nadyan wujudmu peksi serihan kok iso lali to Ora apa-apa. Ora masalah wong padha. marai sami lho Mas Marai ya malah nggih. jumbo ya Nggih, ngaten niku disemangati Mas Tiar. ya Allah Masalah. Ren nggih Mas Iya, agawe. Ya. bajunya ucul ini bajunya Oh, iya. Ora apa-apa. Alos manis toramra ati Sampeyan sakniki kelas pinten Dik Lintang? kelas 1 SMA Mas Nggih. nggih Wong kelas 1 SMA niku ibarate lagi masa-masa pertumbuhan. pertumbuhan Nggih, lagi tumbuh-tumbuhe. tumbuh tambah dewasa apane wi Mas Umure. umure Dadi mbite ki sekolah. sekolah Wah iya. Sekolah iku kudu tetep rajin, Nggih. momok ana tugas PR yo tetep digarap. sekolah tapi ning sekolah turu Mas Ora apa-apa, sing penting mlebu tok niku pun sae. nggih leres Kados kula niki mamane tanggapan jenengan nggih sekolah Lho riyen sekolah to. riyen, nggih. Nggih. Terus mawon bengi tanggapan enjinge sekolah ngaten nggih. Ora ketang turu sing penting mlebu. Oh. Mlebu tok niku pun sae. absen tok apa Mas Nggih. nggih Pun penak. Lanjut. Wasalingkan kula Nononono nunuke nonong. iso nunuke Maksudnya ki anu ki lho ngabani larase, Dik. wah marah elek ya Larase. golek isi podang delan Mas Mas Heru lo kepingkel-pingkel Jenar Iba bunga ing
awan sore bengi ya. Yuk, buka celuk Dik Lintang Air Podang kuning celorot. Isa awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng miterangganku goleki pernah kerasa esok awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang kleang tak sawang mencok ing ngepang kencangan tak ridik saka katulan sarwi ngoceh dhewe ngalih pencokan tak suwon bajang ice podang kuning agawe pikir kuning seleret tirang tak sawang katon manise iba bunga yen katon nyanding sirane ora bakal atiku keki wong liyan yen sipotang andutut ati kepranan nerana ati ketan saya detrang tak serangan ison pikat pola
Sidik pelan-pelan. Buka celuk. Iya. Yuk. Katur. Monggo. Ising kaya ngapa mengenyatane akan seprene Katur para sutresna budaya ingkang tasih memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ontorat lekan. Wilujeng midhangetaken. Asik. Yuk ditelas nih. Rino wangi
matur nuwun. Sedaya Oke. para pandemen Astabrata Dipayungne Mas Arya. Oke. Astabrata. Yo yo. Mas kene. Jogeti Mas Yo, Tio, yo, Mas yo, yo. Fitro. Oke. Iki sepatune Pak Wo lho iki. Sampun Pak Wo. Luwe bersih panen ana timbang mati tahan Indonesia kang selesya wangi samudana marang kula warga Karbolan Praputra leliwat insanging amesku kumawanan rasane nyatiku Nadyan musling serius aku isih mampu ladeni kelaku mongko kowe gunjasina senadyan gocah gunang kejaba trimo Urip ana putra Astabrata. Bersama Mbak Sri Wahyuni, Mas Akbar, Mas Lintro, Mas Tio. terima kasih buat pemirsa yang dimanapun Anda berada, Mas Mio. Di Akbar Sahala. Astabrata. Luwe becik panen timbang mati tahan Saben wis mo kandange raja kaya tetelah melahi endahing bali griya. Turta datan tilar watoning kasarasan ilining toya sendang tinalangan andheking pasiraman
kekucahe naratas pasabinan mendok minti bebek meri sarta panggoyanganing kebo sapi jauh-jauhan jangkep angrenggani endahing padukuhan peksi podang kumandang haleledang mencok panging ketabang drakuku manggut-manggut ing weduku peksi jalak lunjak-lunjak aja-ajak marang peksi prenjak kaya sajak datan kencan semayan marang peksi bayan betet-betet pating jarwit datan katun peksi kang alit-alit bangsane bibit rang-urangan sedaya sami sigrak semarak ing madyaning padukuhan wonten ing wisma dapur limasan sirap sepuh kang wis sirep singep kayu sengon wis umur gebyog dek linabur gamping lah sinten to ingkang lenggah ing wisma Karang Kadempel karena sanes muhung tetungguling padukuhan Karang Kadempel ya pamonging para Pandhawa ya satriya tuhu bekti marang Darma ya Kyai Kyai Lurah Semar Nayantaka ya Badranaya ya Saron Sari ya Dudha marang Munung ya Sang Juru Dyah Puru Prasanta ya Sang Janggan Smara Santa wong boga sampir boga jati ya Sang Ismaya Semar tegese wis datan kasamaran salirning kahanang ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka Pati yen pinuju peteng atine ulate Semar kaya wong mati Badranaya Badra lemburan Naya Ulat yen pinuju karenan penggalihe ulate Semar ayah ulan dadari Saron Sari tegese sakbari polahe tansah nang semage ora saru malah sari Dudha marang Munung wujude Kyai Semar tansah ngewake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Juru Dyah Kunto Prasanta tegese pamonging para satriya ingkang anggayuh kautaman Janggan Smara Santa dadi guruning saben wong kang gegulang topo brata sabar lila legawa Ismaya tegese minangka pepainget dumadining Ismaya do inguni saking ismuning cahya weninging gesang Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamung awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja pramila datanama mokal lamun Kyai Semar senadyan amung drajating aceplik nanging menang sinebat Sang Pamong Agung sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranata persasat dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap sakti sinten ingkang cecaketan kalian Kyai Semar kinudrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener nalika semana nuju risa juga ing mancinjang tabuh sadosa Kyai Semar kepareng lenggahing griya ngajeng longok-longok kaya tenggok lenggah ing bangku panjang ketinggal delek-delek datan mubah datan musik panyayah tugu Sinukarta dadak sakala kageting galih dupi nampi rawuhipun Piyai Gung nggih nalendra ing ngamarta Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kusuma ingkang sesarengan kalian nata ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna ugi datan kantun satriya ing Jodipati miwah satriya ing Madukara nenggih Raden Arya Kurdara miwah Raden Harjuna ya Raden Janaka pramila daya-daya carani dadi mangkono pangudasmaran ing driya kang dereng kababaring lesan
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng udana miang pancerah sarwarukma ranggeng manik Narawata ana Kopro prabanyo kang mirat kenyaring deca lewat leraki lat sisiring dadit wimbo kekondomre Katiuping samirana mandra sabaran mangambar kongas ngepeki madyaning pasewakan tandiyo blegagak ugag sadulita mel mulane kok prenjake padha nganter jagone padha tarung jebul karang kadempel kerawan para priyayigung para her-her sinuwun ngamarta sak sampunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun. Iya Kakang Semar. Mundi pangestune Kakang Nayantaka praptakana ing Karang Kadempel lulus Raharja. Ora ana alangan sawiji apa. Mung wae salam taklimku katur Kakang Semar. Inggih, inggih.
Syukur yen sami manggih wilujeng lan ngendika ngaturke salam taklim kula tampi nanging dawah sami-sami. Sinuwun Ndarawati. Sami wilujeng to sinuwun. Maksudmu jagat madya nuwih. Ya, pangestune Kakang Semar manggih Basuki prapta ning Karang Kadempel kene Kakang Semar. Nggih, syukur. Dipun prayogaken sinuwun. Ya, wis kaya ora kurang prayoga Kakang Semar. Semanten ugi Ndara Werkudara saha Ndara Janaka dipun sketsaken anggenipun pinarak lenggah nggih, Den. Wah, yo. Wis ora kurang kepenak. Iya Kakang Semar. Inggih. Sinuwun. Persasat Karang Kadempel kados dene kejugrekan Wukir Sari kalebaning samudra madu inggih awit rawuhipun jangan dika sedaya. Nanging keparenga kula lajeng jumadung dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten ing sudung kula mriki sinuwun. Mongko yen kula wis padaken kok semunipun nembe nandang pepeteng. Niki wonten napa sinuwun? Prayogi lajeng kababarna Kakang Semar. Aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang Semar. Inggih sinuwun. Punta mangsirnake raos wigih ringa-ringa lan kula aturi radi majeng lenggahipun. Kersanipun kula saged wijang satala-tala anggen kula nampi pangandika jandika sinuwun. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrit Sekar Gadung Kas Gandanyo Maweh raras ratnaning driya Kyai wis kondhang kaloka yen to negara Ngamarta munu bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi. Ya merga siti ingkang subur kuwi temah ndayani para kawula uripe sarwa kepenak. Adoh saka kasangsaran nanging Kakang Semar. Kena ngapa ing rikalenggan iki malah tiba kosok baleni. Ngamarta kang maune tentrem saiki dadi tintrim. Ngamarta ingkang kondhang nanging saiki malah kebak penandang Kakang Semar. Monggo saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi srana ulah tetanen. Nggarap bumi nggaru luku nandur pari. Saha palawija lan sak panunggalane. Ingkang dayane bisa murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Kakang kalenggan iki
Ngendra Prasta kebak ingreh prihatin lan penantang. Para among tani padha njerit reyungan merga wis wala-wali gagar wigar nggone padha panen. Kyai Mara Gage paringa dawuh Pendha lan kawula ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang Semar. Nggih. Ah nggih. Pun terwa